Penyeberangan pun ini, Pak. Iki termasuk ya Kunir. Kunir ya. Nah, Pekan Ngunut. Lore pasar ngono. Pasar Ngunut, pasar sapi. Oh, nggih pasar sapi. Itu Masjid Al-Jabar. Oh, nggih. Kingler, alamat Kingler. Nggih. Yang itu komplek Ngunut. Pasar sapi. Nggih. Nyambaan atau? Nggih. Saking kandangan Pare Kediri niku. Minggu mau. Nggih, liwat Gede, tidak putih. badhe dateng Tulungagung. Oh, nggih. Dal Pare, Pelosok Klaten, Wates, Ponggok, Kunir mriki Nggih. Rengat nggih. Nggih. Mangke terus teng Ngunut Tulungagung. Wangcule liwat Kras Ngadirejo. Penyeberangan Serengat Ngunut nggih niki. Nggih. Pokoke ngontel. Oh, ngoten nggih. Nggih. Tadi sekali Ngunut. Ada gambarnya. Ini tambah rata kita kurang mas. Nggih. Surem. Oh, meh dugi pinggir tapi manting ali, cocok kalih njenengan mboten. Kira mboten cocok boten di Pun, Dan motor niku to, Mas. mboten sip niki. Nggih. Foto-foto ngoten.